Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Sing dirasani Gusti ingkang Maha Kuwasa mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasawira wonten jiwaka panjenengan dalasan kula waradin sagung keluarga Raharja Niskala. Dumateng panjenenganipun keluarga Bapak Syafi'i almarhum saha Ibu Kanah ingkang dipun sulih sarirani panjenenganipun Bapak Omaruddin. Dumateng para ibu bapak dalah para kadang pangiring saking keluarga pisan sepisan kula minangka talangi matur saking keluarga Bapak Suwarno ngaturaken pambagya wilujeng dumateng sedaya keluarga Bapak Syafi'i almarhum saha Ibu Kanah ing siang punika lan ngarapaken ngimah-imahaken putra-putranipun ingkang sesilih Mas Bagus Muhammad Fatur Rahman. Kaping kalih salam taklim saking keluarga Bapak Syafi'i almarhum kula tampi kanthi bingahing manah sinartan dedonga kinayoman dening Pangeran Gusti Allah Subhanahu wa taala satemah amanggih kayuanan mugi temanten kekalih tansah pinaringan berkah saha ridhone Allah Subhanahu wa taala. Kaping tiganipun pamasahing penganten kakung kula tampi kanthi bingahing manah lan tumuli mangke badhe kapanggihaken labet samudayanipun sampun samapta. Salajengipun pawantu-wantu panyuwunanipun Bapak Suwarno saha Ibu Sarbandun mugi panjenengan sedaya kersa lenggah hanestreni adicara utawi tata cara ing siang punika wiwit purwa madya sawusana ngantos paripurna. Wasana kula pribadi ingkang piniji lan nyuwun duka hanyulihi Bapak Suwarno sakeluarga saripit ugi nyuwun pangaksama sedaya kalepatan saha untuk mintanipun atur kula. Makaten cekaos manten atur kula. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun atur nuwun.